Ning suatu desa, ana siji keluarga sing sugih. Hartane padha melimpah, tapi keluarga iku dikenal kikir, medit lan sombong. Mereka ora tau sedekah lan ngewangi samane atas harta sing diduweni. Sing dilakoni keluarga iku ben dino mung foya-foya lan pamer. Para warga sing nang desa iku padha mlungger ndelok kelakuane sedekah kasebut. Tapi pedagang ana sing wani negur marang sedekah kasebut. Para warga sing ngerasa diceluk padha maro ndek ngarep omahe saudagar. Syafira sing kebetulan lewat dan gak sengaja ngrungokne omongane Rima lan Vera langsung moro lan ngewehi nasihat. Tapi Dan lapo aku kru oleh ono mbak kuat di nak kono ibu main sak tak ati mau wedi dulu ya boleh kini nyolo ate wong iki. Oke siap ai putan ai ai salah.
musim lagi jadi peringatan ya aku jangan jadi mau sombong lagi kir. Berani ya atas kamu selama ini. Aku janji wes gak bakal jadi mau sombong. Tapi dan kikir, aku bakal rajin sedekah dan nyawangi sesombong. Tangan nanti, ya, Pak. Tangan, ya. Iya,